kuwi dudu pesugihan kuwi gurune nyuwun nggon pengwarisan Mas. Nek Gunung Kawi itu ya pengertian Gunung Kawi itu bukan pesugihan, tapi itu hanya pengwarisan. Ya bener itu pesugihan. Cuman tidak seperti apa yang dibayangkan oleh orang-orang. Wah, kuwi ngon pesugihan, pesugihan Gunung Kawi. Kuwi ngene. Kuwi kebetulan, kuwi jan tewas kebeneran. Aku duwe pengalaman pribadi ning kono kuwi. Sangat luar biasa ya kuwi pengalamanku ning kono. Dadi nek ora kleru pengeleng-elengku kuwi taun 2000, kuwi kancaku dhewe. Kancaku dhewe kuwi ya cedhak omah kono, cedhak omah. Kowe ora perlu ngerti sapa jenenge ning kancaku dhewe. Critane dekne kuwi kepepet ya kebuntel utang. Kebuntel utang lah. Njaluk tulung karo aku. Njaluk tulung karo aku kuwi tujuane njaluk tulung karo aku kok ora aku nulungi nyilih dhuwit ki ya ora, nyilih dhuwit ki ora, ora ngono. Dadi njaluk tulung aku kuwi tujuane kon ngeterke nang Pulau Jawa ngono lho. Taun kuwi, kuwi kalingan aku kuwi. Dadi nalika semono ya aku ngomong aku sing mangani anak bojoku sapa nek aku ngeterne kowe ngono kan ngono kuwi terus dhewe ngomong wes engko nganu Mas bojone sak anake sampean kok tak tinggali dit ben iso nggo mangan sarene awake dhewe iki lunga nek jowo kan ngono lho kelingan aku palingan tenan critaku. Jadi bojoku kuwi ditinggali duit 500.000. Cukup ya? Mbah ora ngerti. Sing penting ditinggali duit 500.000, sesuk mangkat numpak mobil ning Jawa. Wah. Pokoknya kuwi luar biasa. Perjalananane ya sangat melelahkan ya. Kesel ning awak. Jenenge ning Jawa, Lampung nang Jawa Timur. Dadi mobilan kuwi gonta ganti mobil nanti ping papat. Lampung, Jakarta, Solo, Solo neng Malang. Tapi waktu kuwi yo perjalanane ora gur segampang kuwi, ndelalah kleru dalan, muter kok lewat kidul metu Surabaya, ora metu lor. Ngono lho. Nah nalika semono kuwi ya wis teko Malang, terminal Malang kuwi jam 10 bengi. Bingung iki arep turu nang terminal apa arep bablas no lokasi sing arep dituju ki mau nang Gunung Kawi. Wis bar ngopi kuwi sekitar jam 11 bengi Mas. Entuk motor ke terminal Malang neng simpang Kawi. Nek ngono kuwi anak tekanane bodho simpang Kawi. Dadi nek kono medhun jlok simpang Kawi. Wah, nang kono jam 11:30 lebih ya meh jam 12. Kuwi ojek kuwi nek ra salah ana ojek. Nek mobil cilik wis ora ana. Ditekoki karo tukang ojek-ojek kuwi mau. Badhe tempu ndi, Pak? Badhe tempu ndi, Pak? Tukang kuwi ya ora ora iso ngomong. Ya sing ngomong ya tempaku. Dadi aku nyawa
ngawuri ajeng minggah aku yang ngono gue lagi monggo lah piro anu bayarane OJK mas aku yang ngono malah kalau sampean mah pinter mawon dora ya kudu diteges ne aku yang ngono ya kudu diteges ne piro aku yang ngono lah anu kuwi liwat dikungko nak pinter mawon pinter mawon kok ora atine di empal wah duwite wis nipis kancaku kuwi tapi waktu bengi kuwi jam 12 kurang 5 menit ora salah ya wis dadian rego kudu montor loro dhewe munggah ning gunung sing diarani Gunung Kali. Montoran kuwi nalika wis entuk setengah perjalanan kuwi ya Rom. Kuwi kan dalan ngene-ngene. Wah. Wis mlebu ning arane dusun Talang Setan. Iya, Talang Setan. Kuwi nek ora baru desa Talang Setan. Kuwi wah ambune wis pokoke istis pesora karu-karuan ambune anane mung wewangian kembang padahal ku sik wadok jangkane durung teko ndur wangi sing bakal masyarakat wes pokoke kuwi memang wis ora ana sing ngerti kuwi asal usule saka ngendi aku dhewe ora ngerti nah wong kono wong tukang ojek kuwi ya tak tekoni Pak kok ambune wis kok ngene apa wis cedhak Pak walah urung Mas no. Dereng terus yang tebih ngono kok ngeten iki ya sementing meneng mau mendel mawon sampean ngono kuwi ya memang daerahe nggih ngeten iki mungkin nek enten sing nimbali sampean sampean pun mendel mawon ngono nang Gunung Kawi kuwi ana telung tingkatan ning yo okah nang kono kuwi apa-apa anak ning punden-punden iki gur telung. Nah, belalah naik gunung kuwi nggone Kyai Imam Sajogo. Ngono. Teko jluk, ndok kaya terminale. Wah, nek ono sing nyambut kuwi wis wong opah. Badhe nginep, monggo badhe tumbas napa, monggo badhe napa, Pak. Mungkin kula teng mriku mawon, aku ya ngono. Teko tengah dalan, aku dikuapak karo corone iki apa ya? Pakaiane kaya wong ngono. Jarian. Sorjan, nggawa blangkon, pemandu. Pemandu ya, tapi pakaiane kaya wong kraton kae Mas. Dadi ya nggawa jari, sorjanan kaya wong kraton, blangkonan cekelane tumbak. Sampan badhe minggah Mas e, nggih monggo dipun. Minggah, munggah. Berarti minggah, berarti minggah tengi, mau ngge. Berarti armu nggak maksudnya nenggon punden itu mau kan yang dua. Nah, bermono, ono toto corone, kui ora gampang toto corone kui. Neng kono, neng pinggiran jalan kui yo. Ombone kan telung meter jalan kui. Ombo kiwo tengen kui wong bakul saji, sesaji kembang lewangian. Kembang maneka warna-warna apa wae ana ning kono wis disiapne karo bakul-bakul kuwi mau. Uga rampe apa wae ning kono kuwi disiapne karo wong sing ning kono kuwi mau nanging aku ora tuku. Aku ngetokne kuwi penjaga apa pemandu jalan. Nah, sarene wis mlaku. Ditemokne lah karo juru kunci sing bagian tata cara dudu sing ning jero. Menawa juru kunci kuwi nakoni. Nakonine sampean keng pundi nak Mas? Tak jawab. Kula keng Lampung, walah cedhak kene. Nggih. Lah kae mau lho wong Maluku. Napa nggih? Pak anu. Oh iya, lha iki lho buku tamune walah nggih. Buku tamune bareng. Ada. Pokoke nang kono kuwi komplit anu Rom.
Jadi kok Maluku, Kalimantan, sekolah ngendi-ngendi ono. Iya, ya pokoknya buku tamu. Kuwi yo pakaianmu yo ora beda adoh karo sing pemandu jalan, kaya wong kraton ngono lho. Nang Gunung Kawi. Jadi nalika wis mlebu kono ditakoni dan ditekoki tujuane rene iki apa. Tak jelasne bahwa iki kancaku iki lagi nandang lara. Wah, ya wis mudeng. Nah, nalika nang kono kuwi ditekoni si kancaku kuwi mau, "Mas, lah sampean sing ngajeng sing pripun? Iki aku nang kene iki kok diomong pesugihan iki ya, Mo. Ibarate nek kowe lara, kene guru sae ngobati. Muga-muga ndang entuk obat. Muga-muga gendang entuk tamba supaya kowe iso kekangkat laramu." Iki basa sane-sane ngono kuwi. Dadi ora gelem nang ngono kuwi iki diomong pesugihan iki ora bener. Terus gue wes mudeng tata carane nang kene. Ya apa aku ngomongne nek kuwi aku ora wewenang jawab, ora wewenang jawab. Dadi sing wewenang jawab ya si kanca kuwi mau, si R kuwi mau, inisiale R kuwi mau. Ya nan ya R, ning kudu Romi. Sumpah kudu Romi ning R. Aku duh, engko tak kek ngerti tak bisiki. Kudu ning ya delalah. Dadi ngene. Tuku gorampe. Gorampe kuwi mau sak tampak. Kuwi wis bolongan sing nyate yo. Nek tuku nok dalan-dalan kuwi 200 sampai 300.000. Neng, nek tuku karo asline wong jero kono ming 150 uba rampe. Ngono lho. Ya pokoke apa wae sak tambah gedhe. Nah ngono. Wis disetujoni kabeh. Wis disetujoni kabeh to kuwi. Terus ditakoni. Gue arep sing cepet apa sing arep alon-alon obate ekspres. Cara jalane ngono iki. Gue nek sakit ya obate sing apik, Pak. Oh, dijawab wis arep mau. Iki nang kene ana sing jenenge wedhus gaib. Ngono lho. Dadi wong nek nyebutne kene iki pesugihan go tunggal nyawa manungsa kuwi salah kaprah salah gedhe. Dadi nang Gunung Kawi kok ora ana pesugihan ngono kuwi, tur ya ora ana. Nah, ning wedhus go iki mau pinangka ijo nyawane. Maksudnya iki, Pak. Ya ora usah numbal ke menungso ning nganggo wedhus sing diarani wedhus goe kuwi ora murah. Anak sing 6 juta, anak sing 15 juta, anak sing 20 juta. Delalah kanca kuwi mau disiki aku. Duh, iya Mas. Dhewe tuh garek rong. Guru ngalah itu ini. Wah mobilan wae numpak mobil Malang teko Lampung kuwi 500 lebih. Burung mana? Kok 500? 600. 2000 kuwi tahun pirang? Tahun 2000. Tahun 2000. 10 tahun yang lalu. Jadi
mobilan kuwi ora cukup 500. Kuwi gur mobile tok lungguh mangane. Sedangkan dhek gur garek 2000. Iki mau mbayar ubo rampe 150 wis dibayar. Nah, diskusi lah ceritane ning njaba njaluk wektu telepon keluargane bojone sing nang omah nang Lampung. Ngono lho, sesuk iso kon golekne dhuwit, kirim dhuwit ora sakmene. Ceritane ngono kuwi. Bojone bingung bengi kuwi ditelepon sekitar jam 2:30. Tengah loro bengi lho isuk mean. Sesuk kon iso ora sakon golekne dhuwit 6000. Ngono. Nah, terus ditimbali menah karo si mau dewa wengku pranata cara arep munggah kuwi mau bapake. Jan Mas rene. Waktu menah wis ngene wae. Iki aku gur menehi sarana, menehi dalan ben ora beban munggah. Jadi waktu kuwi wis kabeh padha kompromi, niate yo tenanan nyuwun siapno dhuwit 2000. Wis kuwi ya kudu kuat cerita. Sarana ngono dibayarlah dhuwit 2000 blas Mas, ora nyekel dhuwit sepeser pun. Sesok mangan karo apa balik ke piye wis ora mikiri. Kenyataane duit ning garek 2 juta. Ngono lho. Dinggo mbayar kuwi timbangane rono gur sia-sia. Ora kandung gawe wis terpaksa. Sesok wis mbok bingung sing penting mau wis mbok ngono iki sing tak nang kono kuwi mau ibarate ya kaya dokter. Tulisan iki mau di kene nang nggon. Wah, bar kuwi mau munggah to nang nggon punden, nang nggon pundene Imam Den Mas Imam Suwajugo. Nang kono kramat Mas peteng dedep wis anane wis ilang kabeh gambare wis nang kono kuwi wis sembuh piye ramu dengan aku di nang kene padang jinglang nang nang kono makom kuwi mau sangat luar biasa mistisnya. Di situ di sudut sebelah kanan ada istilahnya juru kunci utama yang meminta doa. Di luar pagar, di dalam pagar itu ada satu, di luar pagar itu ada tiga menyebutkan ya. Jadi sing mocok nih iki tamu saka Lampung jenenge si R jaluk tombo muga keturutan lah sing donga sing ning jero kuwi mau. Kita sujud, kita sembahyang apa isane kita baca ngono lho. Nah, sarana upacara doa kuwi mau rampung dijak metu kuwi sono di meneh sing ajak metu wis beda anu tugase metu mau metu samping kopi wala kuwi engko ngarep dijak keliling ngelilingi makam kuwi mau kuwi wah ombo ombo banget. Jadi setiap sudut kuwi kan ngeplak karo donga apa sing diajarne ning aku gak ngerti mergo aku tidak ngerti kancaku kon nyekel ngene ya malu aku melu mlebu gak apa-apa aku gur berdoa njaluk lho ya aku gur melu mlebu berdoa ora kok aku njaluk sugih ora ora salah nek wong mlebu kuwi kirim doa kan ora kleru karena pada dasarnya iki ya guru makom kan makam Kiai Raden Imam Sajugo. Nah,
Jadi setiap kok sudut anak pas sing nggon apa sirahe kuwi dikeplak ping telu. Aku ndelok kuwi aku ya melok ngetun ning ndonga apa aku ya ora mudeng. Nah wis rampung ngetun dijak medun ana nggon sing juru pranata carane iki mau. Wedhus wis disiapne mara ning utang. Wedhus sih wedhus nyata. Nyata. Wedhus ya ora mudeng ning sing jelas iku wedhus nyata, rupane ireng ning sing diarani wedhus gote. Nyata, wong nyata. Nyata-nyata wedhus, Nyata wedhus. Karena ngono kuwi dijak munggah meneh ning alas. Aku krungu nek yo monggo Mas. Munggah meleh teng ndir kita sareng-sareng ritual ibaratnya apa itu ritual nyembelih kambing goe ini kan ngono. Dadi nalika semono kuwi yo tak rungokne aku nang ngandine terus kancaku kuwi jarene aja dadah saka aku ngono to. Dadi sarana ngono niku nek ana wong wadon kuwi ngeplak pundakmu apa jawel kowe melok aku wis rasa mbok gublis. Kuwi sing blekok pecot sing arek gagal ya dhewe ya kuwi. Nek jarene ngono kuwi. Wis Mas melok aku wae sing cepet iki wis to. Bali ora sugih aja celuk jenengku. Ngono kuwi. Dhewe melok kuwi ya wis ilang kabeh. Wong iki totne ora ana. Engko kuwi wis akeh sing terjadi kaya ngono kuwi. Ritualnya gagal kabeh. Ya dhewe melok kuwi. Sing arep dirutualne sapa bingung. Ritual sing di ritual ya bali. Nah, pokoke kuwi ping pindhone nalika kak wedhus kok epi mau dibelah. Kuwi diwengko dikeplak pundake. Sebutno iki wedhus Arab, wedhus Metro, wedhus Lampung, wedhus Jakat ngendi karepmu sing penting sebutno aja pati-wanti, aja kepati-pati kowe nyebut jenenge wong. Maksud dan tujuannya apa Mas? Kuwi nek nganti nyebut jeneng wong, wedhus kuwi lho ijole nyawa menungso. Mukane makane diarani wedhus kowe. Nah, anak wedhus Arab ya ben wong Arab kono sing jitu. Wong Arab kono sing ngerti. Sing penting aja wanti-wanti kowe nyebut jenenge menungso. Wah, oh, anakku kuwi ngono mati. Apa iki wedhus iki bersarana pelambang. Kan ini goib. Mulane duwe jenenge wedhus goib. Nah, sarane ngono. Wedhus dibelah, diolah, dipangan bareng-bareng. Ngono. Ora kok digurak ora, dia dimasak dipangan bareng-bareng. Ora. Nah, bareng ngono kuwi ya, wah, kuwi critane sedih. Aku kuwi wis sing aku ora melu ngono. Aku pokoke ngantuk ngomong karo juru kunci, Pak. Niki sarene wedalipun sampun ending ya, atas niki jam sekawan. Kula tak istirahat sejenak. Istirahat sekejap. Wong kuwi monggo niki enten kamar lah. Kuwi kamar kuwi Mas mbayar 50.000. Nang kono kuwi. Kulo turu wong loro. Bayar 50.000. Esuk tangi turu. Wis disiapi panganan. Kudu mau sarapan. Bayar lunas, jaluk pamit. Nah, wis jaluk pamit nek aku nang kono terus karo kancaku lah terus dadi apa? Duit sepeser wis ra enak. Pamit pun yo bingung, duit sepeser enggak enak. Yo tetep metu saka lokasi kuwi. Telepon bojone ceritane.
jaluk kiriman duit iso ra iso kon jaluk kiriman duit mergo balik wis ora iso. Oh iya iki babakan sing disangokne iki mau urung tak critakne ya. Dadi nang kono kuwi bar ritual apa ngarani ritual ya. Dari ritual kuwi mau digawani kantongan loro sing ambone sakmene kandele ya sakmene sak dompet iki. Nah, dompet elek iki dompetku. Dadi kuwi ana loro beda warnane. Itu pas ritual kuwi ya kayak nyebut sapa Pak? Nyebut jeneng negara. Nyebut jeneng negara. Terus kan golek nang negara kuwi sing disebut. Ngono lho. Bar kuwi terus digawani kantong loro, kantongan gombal. Siji warnane abang. Sing siji warnane kuning. Kowe ra ngerti to? Iki warna abang go apa, warna kuning go apa? Ora ngerti. Tak critane. Dadi sing warna abang kuwi mau kuwi dipakokne ning dhuwur awake dhewe nek usaha. Nek awake dhewe usahane mlaku ya dicantolke ning dhuwur lawange dhewe ning sisih jero. Ngono lho. Carane iki aku usahane warung cilik wae. Dipakokne nang nggon dhuwur pintu mlebune nggon warung cilik iki mau. Iki maksud lan tujuane aku dhewe ra mudeng. Ya kuwi mungkin sing diarani daya tarik pengasihanmu. Terus sing kantong nomor loro sing warna kuning kuwi mau. Kuwi kon lebokne kotak. Khusus orang nek sing ngerti kotake. Ngono lho. Nah. Nek wis dilebokne kotak. Kuwi aku ora mudeng apa arep tukul dhuwit apa arep kepiye aku ora mudeng ning sing jelas. Setiap malam Selasa kliwon Jumat kliwon. Selasa Wage apa Jumat Wage. Selasa pon apa Rebo Jumat pon. Kuwi kudu nyiapi sesaji. Kuwi kudu ora iso ora setiap bulan. Sesajine opo? Sesajine ndok goreng loro. Ndok pitik kampung. Enak. Ya, wis ra mudeng kopi legi, kopi pahit. Teh legi, teh pahit. Banyu bening biasa. Karo alpukpa uga rampe kembang wangi. Ah, nalika wis kuwi dhewe didongani dhewe. Kuwi sing ngerti ya gur si arti mau aku ora melok ngerti. Ning tata cara niki mau dikek ngerti. Ning nek soal dungane aku gak diwene ngerti. Ngono lho, kuwi setiap sebulan pisan. Setiap selekon milih dinone arep Selasa pon apa Jumat pon ngono lho. Kuwi nek wis wayah esuk kon mangan awake dhewe sak keluargane nek umpamane wong papat dipangan separo kudu separo. Separo kuwi dipangan dhewe, aku anak lan bojone sak anak-anake. Turahane kon ngelekne kali. Mbah kali cilik, mbah kali gedhe sing penting sing mili, ngono lho. Nah, ngono. Isuk jam 09.00 kurang luwih jam 09.00. Kuwi gak entuk mampir-mampir kuwi. Nggawa kantongan iki tur ya ora entuk kok ning isor. Dadine mung dikok ning dhuwur kene. Ora entuk kok ning kantongan ngene ora oleh. Nah, iki critane ngene kuwi. Terus kan iki mau ora nduwe duit. Duite kentekan. Telepon bujine kon kurang nggih
belalah untuk silian duit 1500 di transfer di jiko aku kelingan yang Indomaret di jiko ngono lho. Terus dinggo numpak motor, mobil neng balik neng Lampung. Jadi balik neng Lampung, nalika semono, kuwi wis aku ora ngerti urusane meneh, kuwi urusane dekne. Sewulan kemudian, kuwi moro neng omah Madul rata aku cerita. Becan. Mas, Mas Budi. Ngapa aku lah piye kabari seminggu kaya alhamdulillah mas alhamdulillah piye to aku malah ora mudeng ya lali walah iya piye critane aku tak pengen krungu alhamdulillah mas warungku biasanya sedina sewengi iki asile go 35.000 iki ku sedina sewengi sing asile 3.000 telung juta mas dino sewengi telung ewu biasanya main telung puluh ewu selawe ewu sedino sewengi so ngasil ke telung juta selawe ewu rupiah biasane murah biasane mang sak mono jarene paling banter ke 35.000 rupiah lah kuwi kok jarene ki kabar ki iso telung juta setengah sedino sewengi keramaiannya waro ngono lho. Jadi sebulan kemudian kuwi reneng gowone aku rokok iki ikhlas apa ora kowe aku nek kok icah kuwi ngono kuwi kanca kuwi kowe ikhlas ora kowe ikhlas to mas nek ora mergo pitulunge sama aku ora nulungi lho iya aku yo ngono aku ora nulungi mergo kowe njaluk ngene kon ngeterke ya tak terke to aku ngono. Bojoku lho nganti kaliren padha golek utangan. Dhe 500 ditinggal 10 dina aku yo ngono. 10 dina kuwi persis 10 dina teko omah ora mandeg. Karena nek Solo Lampung teko Malang kuwi memang perjalanannya sangat luar biasa. Jauh itu di Jawa Timur paling ujung, hampir paling ujung. Ngono lho. Jadi nalika semono kuwi dek nenggonku madul sebulan meneh nenggonku madul apik kok beda nih bocah iki nyelot gembede kaya wis semuge ngejak aku neng di mas ngombe nah ngono lho. Jadi nalika semono kuwi dijak omben ya wis aku melu malah ngombe, mergo aku tukang ngombe biar anak saya orang. Nah, kok suwe-suwe bocah kuwi dadi terus lumangsa nyetor duit, golek duit mungkin penak kerjanane terus medok ngono lho, ceritane medok kamongko neng kono ngono kuwi wis diweling aja wanti-wanti kowe dolanan kuwi. Nek mergo dolanan kuwi engko ilang. Sawak sapa montrone ilang. Mergo gak pengin neng kono kuwi juga arepa kuwi won. Kuwi dudu pesugihan kuwi gur nyuwun ben pengarisan Mas. Nek Gunung Kawi itu ya pengertian. Gunung Kawi itu bukan pesugihan, tapi itu hanya pengarisan. Ya bener itu pesugihan. Cuman tidak seperti apa yang dibayangkan oleh orang-orang di pengen medok kuih godo ndelalai godo wong ngarep sukses ki tetep ana godo walaupun kuih salah ndelalah senengan medok nah saiki mas nangis kabar sing wedok ning luar negeri sing lanang ning luar negeri wis tep ilang kabeh poso ora ana apa-apa papan panggonan didol tak anake melu bae sing wedok ning Malaysia sing lanang ning Jepang
Nek ora kleru kabeh bisa. Bisa. Mau ini dia. Sukses, sukses. Itu tidak berjalan lama lho. Gue ora suwi. Sebulan gue wis beda. Wis tak omongne to, sebulan gue mau beda mergo golek duit gampang. Wah, mongso duit kok gampang, mungkin kan ngono. Jadi uang gue piye yo? Hilap. Wah, hilap. Mungkin aja peh duwe, aja peh iso. Gue terus jumawa. Gue enggak ape. Ngono lho, enggak ape. Jadi aku iso kuku, ngopo rata kuku. Nah, gini kudu eling. Pantangannya juga. Nah, tetap semua ada, Mas dan kuwi cerita singkatnya kaya ngono kuwi saiki Mas nangis ndelok kancane, kancaku keadaan. Wis ra ndelok apa-apa. Ngono. Tak nek pengen ngerti saiki yo, sesuk tak terkene omah. Omah bukan milik dia. Idol. Tragis kan. Tragis ngono ceritamu. Mergo kuwat to. Mergo nglanggar pantangan iki mau. Mergo nglanggar pantangan iki mau. Mergo wis diweling aja pisan-pisan kowe berbuat sing ora bener. Arep iki mbok anggap ora bener tetep iki ora bener. Mergo aku duwe larangan koyo ngene aja mbok larang, aja mbok langgar, ngono lho. Aku kelingan tenang kuwi nalika semono dhek medho ngono lho. Yo ngerti. Akhire kabar critane terus ambles kuwi kisah singkat pesugihan